Oke lur, kita di sore hari ini ketemu dengan petani, kegiatan petani ya di kampung kami ya kayak ginilah. Kiresek-resek lur. Persiapan pun mulai jawah, persiapan ajeng ditanemi apa niki? Gandum nggih. Iki lho lur, wong tani ngene iki, ngesare gong panen wis arep nandur nah. Lha nggih. Sing niki nggih, wah. Mungkin ada ditebone nggih. Iki lur sakrono. Nah, iki Mbah Jono. Nah, iki Mas Dik kalih Mbak Widya sing teng Jakarta iki bapake sampean nang Tegal. Resik-resik arep tanduri jagung. Piambakan mawon iki, Bang. Nggih, nggih. Iki maune di kajeng to niki. Kasih ya. Napa singon? Kuwi singon. Singon nggih. Sengon juga orang pantai gini, kita murah. Nggih, kayak regine murah sani gini. Nggak lah, murah lagi. Sani gini. Orangnya regani dengan darah, dengan sing sok gede. Oh nggih. Talit-talitnya murah ya. Nggih. Dan ini lur, di daerah kami ini ya pegunungan kan dua res gunung lur, gunung ya. Ini gunung apa nggih? Putok nggih, putok kilen perbatasan kali tengah. Kali tengah kali duren. Ngadipuro sing mriko. Dipuro sing kono. Nggih. Itu perbatasan lur. Jadi petani ngene kuwi perbukitan ngene iki jadi nggih jarang nggih sing nanem di saben ngoten di sawah. Lah ora enak kene. Kayak tanahnya nggih tanah kering nggih. Tanah kering. Nggih, putu-putu anti ya lek nang. Nanem nggih gandum ngeten iki. Kayak kambile lah ndur gembel. Pinten tahun nggih woe klopo niku? 6 tahun woe. 6 tahun nggih. Nggih. Kayak jagunge kaya ngono lur, lemune. Sak rono. Winian pinten kilo niki? Ya ana 5 kilo.
5 kilo nggih, sak rono lur. Saiki kambile lekas wah. Tapi kambil murah lur saiki. Murah. Paling ageng nggih, sing super lur, 3,500 ngono aku kambil. Iki sak rono. Kambil kabeh. Dan sebelah kono wis kali lur. Kali sak rono wis pegunungan ngene iki, daerah kali tengah iki kebanyakan trail diapit gunung-gunung ngono. Kali lah nggih, kaline teng tengah ngoten nggih. Sak rono kambil-kambil. Nggih, wis ae nyapol adang gawe kayu, ngare kayu ngene iki lur. Kuatah nggih, Pak. Nurah-nurah iki lur. Kan kata sing tanglet ngeten lho, Pak. Nyapo kok masake kok gawe luweng kayu, nyapo ora gawe gas lho wong ning desa iki lho. Lek gasan dadak tumbas nggih, Pak. Lek kayu lan lur, kayu telo dibakar. Turah-turah lek kayu. Turah-turah. Berarti niki gandume lep-lepan, Pak. Nggih, nggih. Kare celak lepen nggih. Iki lagi entuk udan niki. Nggih, wau dalu Jawa alhamdulillah deres. Niki ngandhape mboten ditanami pedesan? Enggak. Oh, namung gandum. Nggih, nggih. Kemarin iki lek rendeng lek banjure teko kene iki. Oh, nggih. Lek iki lho, iki enggak wani nyampuri apa-apa ngare lek rendeng. Banjire dugi pinggir mriki, Pak, nggih. Oh, iki lho, teko pinggiran kene. Jadi kali ini ada 30 meter wonten nggih mrikane. Yo anak. Nah itu lur. 50 meter ta anak iki. Nggih. Uwompo lho, Pak. Lek banjir teko kene lho, banjir gedhi. Nggih. Gare iki lho ndhuwur kene iki dalan rayane ning Kutukan. Ning ndhuwur kono wis gunung. Kayak inilah kegiatan sore hari petani di kampung kulur ya. Ini persiapan dalam masa ajeng tanam nggih, Pak nggih. Iya. Jadi petani ngene iki ya ngene iki lho. Selain bertani mesti open-open. Open-opene tasik pinten, Pak? Setunggal. Nah iki lho, Lur. Kabeh mesti duwe open-open. Lah niku lho, mendone malah 5. Berarti sapi ini setunggal, mendone. Oh, nggih, nggih. Tapi merumput sekecoh ya, Pak. Gajane perang nggih kata. Nggih, nggih. Nggih. Nah, iki bapak iki nganu lur. Bin aku sing pinter dhewe gogo. Tapi sak niki jarang ulam iki, Pak, nggih. Nggih. Gogo itu golek iwak dengan tangan kosong, lur. Jegur-jegur gedung ngoten. Oke, buat sahabat desa terima kasih waktunya yang sudah menempatkan nonton video ini. Pokoknya doa terbaik buat kalian semua. Terus kayak ginilah kegiatan di desa. Mudah-mudahan video ini bisa menghibur kalian semua ya. Raya montor akeh ndure kono dalan ya dalan desa lur. Dan ini keindahan alamnya sungguh luar biasa ya. Yang pinggir kali mriki teng lepen saged, Pak. Oh, nggih, nggih. Halo. Diceluki wong-wong, Lur. Dan ke rumah penduduk ning kono di seberang kali. Dan wit klopo ya dhuwur-dhuwur ngono kae, Lur. Kegiatan sore hari petani di kampungku. Buat sahabat desa yang baru aja gabung, salam hormat, salam santun, salam kenal, salam rahayu ya dari saya, YouTuber desa dari Blitar Selatan. Di video kali ini mudah-mudahan bisa menghibur kalian semua dan seenggaknya bisa merasakan suasana pedesaan. Delok jagung koyo ngono iki lur. Delok aktivitas petani. Aduh ya Allah. Sedalane ya ekstrim. Kayak mau unggah gunungin yang kono. Kirono gunung kabeh. Aja wasel lho pripun, Pak? Oh, nggih. Gajane ora nggih kathah? Lah nggih kanten babat mawon. Lah nggih, nggih sampun monggo. Ya. Oke, sahabat desa, mungkin segitu dulu videonya. Disambung di konten selanjutnya. Terima kasih waktunya, pokoknya doa terbaik buat kalian semua dan selalu syukuri nikmat yang ada ya.
dukung terus channel ini, mudah-mudahan ke depan bisa lebih maju dan berkembang dan bisa bermanfaat bagi orang lain ya. Dan jangan bosan-bosan, teruslah tebar benih kebaikan selagi masih ada kesempatan. Kare menungso ndak ngerti lur, saiki koyo ngene sesuk piye. Oke. Sekian dulu videonya saya, apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Dan doa terbaik buat kalian semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.